Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Ira Apriani Widyastuti, nomor absen sekawan welas saking kelas kalih welas IPA 3. Guru dening Ira Awi. Luhur budimu, becik kahananmu, nggawe aku semangat sinau. Amarga ana pambudi guru kanthi saya suwe kudu tetep lumaku. Becik ketitik ketara. Ikhlas nancep ing sakjroning kalbu. Bakal tak unduh ing angersaning dina. Tansah tetep marang donya. Janma kang lumaku marang omah ketemu ibu ing sekolah karo guru. Urip kudu lumaku senajan angel kudu tetep sinau. Banggake wong